kadangmu padha waras dena becik bisa hamandama baris den prayitno om ayu saranta bumi Darawati tinumpesan Palawak Pandhawa lihat langen kalaning kalayang agar panta muncar tinonir kekonan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piyai semanten kathah kok salam boten jawab Bapak Ibu, Bapak Ibu. Salam menika wajib dipun jawab hukumnya Pak Bu. Kecuali salamnya orang sholat ampun dijawab. Kula bali malih sing semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Mugi-mugi kang jawab salam kula tansah pikantuk kaberkahan. Panjang umur, sehat. Kathah rezekinipun mengkene kathah rezekinipun nyawer. Guyon Bu, Pak. Kunjuk dumateng sahayaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri, sesepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan. Langkung-langkung dumateng pamengku wilayah Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat beserta jajarannya sarmati. Lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Ngaturaken wilujeng siang. Sugeng pepanggihan sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada. Pangarsa dene panjenenganipun Bapak Teguh utawi Mbah Kancil. Dipun koordinator panjenenganipun Roko Mas Mustaqim ingkang mijil saking tlatah Jalan Haji Taib, Kedaung, Pamulang, Tangerang Selatan, Indonesia Raya. Makarya sinarengan kalian kadang-kadang audio sound sistem kondang Raja Wali Mas Yanto Ebla Eble saking Puncak Bogor. Woi, sone wong Puncak lho. Dipun giaraken langsung live streaming bersama dengan Kancil Jelas Nada Channel. Kalau dagan siang menika kidang kene wis tuwek. Sowan pikata pakurmatan tinimbalan dawuh saking panjenenganipun kadang kula kinasih Mas Soekarno.
Kosek foto ya foto kosek sayang. Nanti ya Dek yang mau foto nanti ya. Mau Mimi. Dek yo ngerti men ngono nek karo penyanyi. Mimi. Kene urung. Mas Karno kali Bu Yanti. Menika netepi darmanipun tiyang asepah ngislamaken putra kinasih jih menika anak Mas Bima Unjila Al-Hafiz kelas 5 ya Dik. Semoga kelak di akhir dewasa menjadi anak yang soleh, anak yang berguna bagi nusa, bangsa dan agamanya, berbakti kepada orang tuanya. Muga-muga besok nek wis sekolahnya pinter dadi pegawai ya nang, dadi anggota DPR bintang cepet sugih. Donga kuwi apik kok. Dadi anggota DPR syukuran nanggap campur sari. Yo gitu. Amin. Bapak Ibu, para lenggah, para tamu ingkang satu kinurmatan, keluarga besar saking Purwodadi, keluarga besar saking Gombong dan juga masyarakat Rawalele dan sekitarnya. Sowanipun campur sari jelas nada pangarsa dene panjenenganipun Bapak Teguh utawi Mbah Kidang Hanganti Swarawati Tri Widyawati. Sinden-sinden pilihan Mas Karno. Nek ranggone sampean biasane sindene tuwek-tuwek. Kuwi iki kae sing nom-nom. Wah, jan elok kok. Nom-nom ayu-ayu perawan kabeh. Kula tepangaken Bapak Ibu setunggal boko sawiji kadang seniwati yang kuyung jelas nada. Ingkang agem-ageman abrit menika seniwati saking Sragen Asri. Sawanipun Dayu Tri Hastuti Bogelwati. Woi, ladalah. Bu Yanti nambahi piro Mas? Masang gambar cakel aku diprotes cilik-cilik. Cakelnya mana? Cakelnya mana? Cakelnya ra dijawab, ra nek tambahane aku. Ngoten niku nambahi 500 enten cakile. Oh iya ding lali aku. Jare dulur. Kula dulur kali duit ya apa dulur kok. Jare ra butuh duit. Tenan aku nek karo Bu Yanti karo Mas Karno duit nomor 16. Aku abot dulur. Dulur sing maringi duit. Lah teh gak nyakil. Teh gak nyakil iki. Gak dipesen kok. Ora dipesen. Iki aja sing kompor. Dulur. Seniwati salajengipun mijil saking tlatah Boyolali tersenyum. Juragane susu sakniki bangkrut dioyak-oyak karo kreditane pirang-pirang mlayu Jakarta dadi sawanipun Dayu Tari Mahdalena Kancelwati. Lah kan nginep kono iki. Lah ki nom-nomane sing ngragati sing ngopeni iki Mbah Kidang. Iya. Turune ning Kidang. Kok Mbah Kidang lho. Mula Mbah Kidang iki apal andeng-andengmu ning ndi? Nang endi, Jal? Coba. Malah kebar. Nang endi? Beda iki. Terus setunggal Bapak Ibu kadang seniwati yang nyengguyung jelas nada. Kesempatan kali ini didatangkan langsung dari Lampung. Nyebrang. Numpak eksekutif. Raga teru ngerti. Bangkrut wae kok. Numpak ekonomi biasa kan Jakarta numpak eksekutif. Sowanipun Dayu Lufiana Dewi Bogelwati. Lulu cilik
kula piyambak Pangandaliwara Master of Ceremony Beskape anyar. Tenan iki anyar. Lagi nembe dugi nek sonten Pak, langsung kula nggo. Wis dibayar apa durung? Wis Lunas. kas iki. Beskap kula anyar Pak. Ning Shopee mesti. Shopee. Langsung ke Solo ning Oh, Shopee. tak kira Shopee. Anyar brose anyar. Ki Bogal Hadi Prayetno mijil saking Tata Bumi Sukawati Sragen Asri. Saking pepanggungan Jelas Nada Raja Wali Kancil Jelas Nada Channel ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng lelanggan kanthi keco sinamping laras campur sari Jelas Nada. Pripun Bu? Lucu nggih Bu MC-ne nggih. Benjang nanggap ki ambak nggih Bu. Iki senengane tangane gratis lho Bu. Kuwi Nakal mboten Bu. gratis. Nek jogetan kan ngeten to Bu. Nakal Bu. Wong jenenge besut ya ngono kuwi kok. Gratis mbahmu disko. Nah kaya cakil. Lah niki cakil nggih Bu. Nambah 500 ora gelem kok. Jare ra bayaran piye to? Nggih, miyak sepening swasana kadang-kadang Jelas Nada badhe ngaturaken atur pamuka lumantar lelagon manut Mas Slamet. Sing jaluk kok. Jelas Nada wasik. Ayo yo. Jelas
ngrasake lagune garwane wong liya. Asik bersama dengan jelas karo campur mari. Artisnya merauke. Buke lawati. Spesial buat Pak Slamet Merauke. Wati gak saya bergoyang. kerupuk kok ya. Lah iya. Yuk bersama dengan campur sari. Asik. Ibu
embe ora bisa lali wong sliramu membujane ati Senadyan sepisan ketemu nanging gedhe rasa tresnaku rina wengi rangsaku arep mas sok kapan balimu monggo mas mriki monggo sliramu sing tak tresno bojone wong liya aku wis kebacut tresno Mas, mbok yo nyedak penyanyi mriki lho Mas. Kula mboten ngragot nggih Bu nggih, wis jinak kula. Kok kaya wedi-wedi piye. Niki saking gombong Mas. Iya. Nggih. Oh Purwodadi. Purwodadi. Nggih. Ning ngopo sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku rata-rata Gustiku kula nyuwun ngapura jelas nada iki yo sepeda kanggo keluarga besar Purwodadi yo Sekop monggo mas sing tak tresnani monggo ora bisa lali oh iya mung sliramu membujane ati senadyan sepisan ketemu nanging gedhe rasa tresnaku rina wengi arep mas sok kapan balimu mas monggo mas sliramu sing tak tresno bojone wong liya Mas nyanyi sing santai mawon Mas. Tega. Ora tega aku Mas. Sik hae alon-alon Mas. Ya Allah, ayo. Aku napa sampean sing lebokke? Aku oke, masih bareng-bareng lebokne. Aduh. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa rina Rata Gustiku nyuwun ngapura matur sembah nuwun. Nggih. Pak Slamet mau duet monggo.
duwe es buah ke Mama Seri. Mama Ngersake Seri. lali janji. Tidak. Asik. Spesial untuk Mbak Wiwi. Ayo Pak Slamet. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning Tawangmangu. Nganti lingsir srengenge Mama Seri. Ana kene aku nunggu kowe. Ayo Mbak Wiwi.
sapucuk ing tresno Aso kalung mongko bebasane ayo Pak De dicabut Pak De katon wae Ojo lali pawalku Uga mono Aku kan setyo satu Amen ningali saelengmu Jelas rada iki yo bersama jelas nada Masuk yo nangis sadroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu gak krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwun rino lan wedi Moga-moga Gusti Sok kapan tanggonmu bali bisa kumul kaya duwe muni jaranan ajarane wayu tenan jaranan ajarane ditupai ayo Mas ayo Aunono windonono tak enteni sapucuk ing tresno kalung nangka bebasane mok tansah katon sliramu wae Ojo lali pawalku Muga mono Aku kang setyo satu Tak enteni nganti saelengmu Ayo yo jelas nada lagi ayo mas ayo nangis sadroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwun rino lan wedi Moga-moga Gusti
Matur Matur sembah suwun Pak De.